Mbah ping pindho ping telu oleh wis ra popo. Lon, iki mangane campur banyu dan iki. Ah, baksone di senteri, guys. Nawi ana ranjune. Oke, di kesempatan kali ini kita lagi makan bakso lagi. Nah, kali ini yang kepingin bakso itu ibuku, teman-teman. Karena tadi di jalan aku tanya dia pengen makan apa. Terus aku tanya, pengen sate enggak? Katanya enggak. Bakso iya. Ya wes lah, jadi kalau makan sendiri kan kurang seru. Jadi aku ajak nih. Nah, semuanya kesini makan bareng. Eh, kamu berapa? Nah, sono. Seret. Oke, langsung saja ya buat teman-teman yang penasaran, jangan kemana-mana, ikutin keseruan kita hari ini makan bakso rame-rame. Stay tune. Guys, Boe sudah nyampe. Raleh nangis lho ya. Heh? Gak nangis. Minta bakso, guys, kayak tak celukne sak rombonge kayak baksone, guys. Nah, ditanya mau sate, katanya enggak mau. Jadi kita undang nih, kayak. Terus kita makan bareng-bareng. Wes siji meneh bakso sae ya, Mak ya. Ibuku pengen banget tadi aku tanya pengen makan apa gitu kan ya. Mau sate katanya enggak mau. Terus akhirnya pengen bakso. Ya udahlah. Akhirnya aku borong bakso dan kita makan rame-rame. Kalau makan rame-rame gini kan seru ya, teman-teman. Kembangku urip ini kemarin hampir mati loh, guys. Saiki urip. Tapi yo mendung kayak gini, guys. Wes imbuh ping pindho ping telu oleh wes ra popo. Lon, iki mangane campur banyu dan iki. Soale metongkrong ngene iso tambah ya. Apa iku, Mak? Besil. Ayo baksone, guys. Lho, lha wis mentek ngono, sik akeh. Oh, sik akeh. Ya wis, ayo. Ayo, guys, iki durupne, guys, lampune, guys. Kene le, lampune durupne le. Nek ndi ya lampune ya? Kok ana sekak le. Sapa? Joko metu ngendangi tokone. Ayo mah bakso ta ndak wong ayo. Dale. Monggo. Lontonge entek. Lontonge Pak Yai mbuh ping telu. Pak segone enakno sego nggo sego, Mas. Mboke ya. Mboke. Mboke mau wis mangan apa dadine dikano tok ae bakso. Pentol ngono ae kok. Nambah sik. Mbok ngiyop ya kudanan no. Besil. Ini besil. Besil iku jeruwe klowe sing tuwek ya, Mak ya. Mbok elimu ra mak celok, Mak. Wes tak celok tak SMS. Oke, guys. Pak Asri ngantuk. Mae to, mboke tahu. Tahu ae, tahu mentah, heeh. Iya sini aja, heeh, sini. Bakso. Mbak iki ta, Mbak siapa? Mbak mana? Heeh, sini sampean sini ta. Sampean nang Mbak Ayu. Heeh, mangan bakso anake sampean jak. Rene mana? Kene kok kene. Marang ora dikai. Mangan bakso. Ini nunggu tadi aku telepon Mak Sun karena Mak Sun udah pulang ya, tak telepon tak suruh ke sini. Loh, entang ibu. Laiku. Laiku dimboh niku wisan. Ayo, Mak. Yo sing kuwi sing gedhi, Mak. Ayo, Mak. Mak, niki Mak Nia golekne wong Pak Krien sing menoleh ndi. Golek sing atos ora tedhos, sing cilik sing gedhi, Mak. Mendole sing gedhe apa sing cilik? Aku sing cilik meneng iki. Oh, Mbak Sup sing cilik. Aku kok ya sing cilik ae. Sing gedhe siji terus. Ndoke sing ngono ya. Normal iku. Oke. Areng ngoprak-oprak adus ya. Ya lama gak mangan sego. Tapi mangan mie ae. Loro. Pendel rambut tangan. Eh? Kali yo. Eh, kok mangan, Mas, Pak? Panganan. Serupuk.
Aku kedua ini, guys. Asin mah, guys. Sama netong loh, kok ora ditong klar. Senia dipanggil ibu ee. Iya sampean jare. Sing mangan ngitung dhewe ora apa-apa kok terus. Baik, Riz. Sampean rene. Rene, Riz. Wis. Tak nimpre nang kene mau dipe. Sampean rene, mau rene. Aku aja video. Oh, aku tak tunggu kene, tak mangan bareng. Woi. Woi, bojone Mbak Sus, guys. Woi, ini suaminya Mbak Sus ya. Nambah iki Pak, cukup Mas. Iya kan. Wah, ibu engko ibu. Malah anu gemoy lho saiki. Mine lah maaf loro iki, guys. Wes aku gak maem aku. Pinoplok iki. Lah malah ganteng lho. Kapan iki? Mbak. Sambil itu dulu Mas. Oh, sambil itu. Yang minum. Anu apa kowe? Air. Kondi. Lah, uji mok bani kono ae. Arek kurang semangat. Oh, sing nyoteng kayake kurang semangat. Oh, tangi turu. Tangi turu. Wes, Pak. Iya, Pak, iki kan sini iki. Yang pertama mah asin. Iya, Bu, anu, Bu. Nggih. Ngandap aku. Iya. Tabet. Enak le. Bismillahirrahmanirrahim. Pinter le. Timbo ya leng kole ya. Nggih, makasih Bu terakhirane. Sama-sama sayang. Hmm. Apa? Lo yo yo tong kok ada kok iki vaksin apa ora piye to? Tak kasih cete rambut. Ini kasih. Ini apaan? Marco guys, Marco jalo bakso kan. Yang kedua, guys. Mas, aku pentol cilik ae. Ya wes mumpung apa mau Aris. Iki sing ngombe le. Ya wis ya yang aku sudah mentah ya. Liyane kok ora tau mateng. Monggo, monggo. Metal case, metal. Piring. Mangkok. Iya, mboten usah piring, ngene ya. Iki langsung dudu. Iya kaya aku kira ngene. Langsung dudu buat. Kari sithik ya, Mas. Heh, tak piro ndelok? Yo. Tak piro? Campur-campur gorengan gelem kok yo. Ya be kegelemen. Ora yo wis iki wis aneke. Aduh. Habis, guys. Aku tak njuk mangkok yo. Iya, Mbak. Sambil ngopi. Iya wis njuk kabeh. Ya aku isek-isek. Ya. Ini Bu. Tak njuk mangkok. Iya, Bu, kesuwen, Bu. Ngentos mangkok, Bu. Celake buat tenuman, Bu. Loh, ngambil. Takon pentalin duk habis. Iya, Mas. Ayo kenyan, Pak, nek iki legi ya yo. Ya sang-sang ono kene. Kaya kaya anu kok. Iki dipenepak yo. Melendung. Salah opo to? Mari iki wae Jawae. Nganu nopo? Nganune niku lho mati. Apa? Kamera. Kamera, ha. Kamerane kok mati. Iki sapa mbak Sisnya? Mangkoke mbak Sisnya kan mbak Sisnya. Soale mangkoke nek kene kurang.
Iya, iki dua iki. Iko campur-campur ya. Penandang tak lagi lah. Guru pintar luar. Alah, nyane weh. Ayo. Alah, alah. Wes terus no. Terus no weh. Ana ibu iku apa-apaan lari. Jujur macet terlalu tek. Mungkin sama ibu muka paling tapi on nanti. Orang apa jadi piro? Gua tak masuk kerja. Tapi ini gua kulek gaya guys. Tapi ini gaul. Meet in tinggi. Tapi ini pak mas. Meet in Kemiren. Oh, meet in Kemiren guys. Sama senangannya gaji biasa mas. Ise enak gaji ini. Oh, biasa mas kula aku enggak suka lemon. Iya lemon. Nah, aku njaluk sing apa tahu mentah. Aku suka tahu mentah, guys. Aku tahu godhog. Iki Mas Kasi mari makan. Aku wis sak uko ae lho. Guys. Kan lu wis anu gak kena Mbak Nitip. Mbak ya ping ndo we. Iki tentu anu endah. Anu banget kok. Wah, aku aneh Pak Nami iki. Celok ngono aja. Dia ditambah sepuluh kalau hari ini enggak diet ya guys ya. Eh aku mau dimuk lho. Bonus ya mau. Oke, terima kasih. Ayo guys, sini guys. Nah, ono kari iki guys. Apa jenenge harane? Eh, enggak apa-apa. Sambel ini, weh mantep guys. Mantap solak gak nih sambelnya. Sambel tapi lombok udah murah saiki ya, nggak kayak apa kemarin tuh mahal. Aku tak munggah ya, rubok ya. Terserah. Iki kayak sampean lo ya, apa? Lombok. Kangen karo sampean mak. Kangen jere karo Bu Api jere. Pak Api lagi mancing, mau udan-udan kok ya mancing. Pak Yar, lele. Walah. Nah ini guys, ini baksoku. Nah orang-orang mangan di sana, di mana? Di gazebo depan ya. Entek. Entek sama garis Saidi. Karena tempatnya di sana gak muat, jadi aku kesini. Ibuku udah kenyang. Wes warak, Mak. Wes. Udah makan duluan. Ya. Saiki giliranku. Oke kesayangan, video makan baksonya sampai di sini dulu ya. Itu ibuku sama istrinya Pak Api dan ibunya si Kebo. Dasarnya bakso lagi ngobrol di depan ya teman-teman ya. Oke, saya mengucapkan terima kasih banyak yang sudah menonton video saya hari ini dari awal sampai akhir. Semoga kalian suka dan terhibur. Jangan lupa bahagia dan bersyukur, karena bersyukur itu gratis. Tuhan Yesus memberkati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu di lain waktu dan kesempatan. Bye-bye.